La ilahe illallah. Rasulullah caca kure amo. Wis. Gak boleh. Ndi montore? Lah, gak usah celaket. Wis gak boleh celaket. Tolong, cukup jun. La ilaha illallah. Aku sing gak boleh dhewe. Gak boleh. Ndi montore? Lah, gak usah celaket. Wis gak boleh celaket. Tolong, cukup jun. Muhammad Rasulullah la ilaha